meksa ingsun lakune stangaya ora kelawan mekak hawa kang dorang kala senajan jinten kentayangan tansah gawe rupeta hingga pupusing jaman amat ingsun irap geni wisa murka maperharatan ning ponco sepenula sing netra inambarang sekalasan ingkang paring kamulyan sayang di pangeran jiwangga kalbu samudra babutaning laku tumuju dhateng Gusti yat kang nurba dumati manunggaling kawula Gusti rentet ati bakal bupati yakti ingsun tanpa pirang Saring perwito maneka warna prada bangun raja sampurna iku kaya tenggo kala nyata sena ya sing rasa merdeka ukiyo den setyo usapa kali masada yang dadi mustika sajroning jiwa raga bejo mulya wastita budaya bawa laksana yang manjing sitra ampun sepuh jilbudaya senggolongan sapa beliau ngalos senggolongan sapa wetan beliau wetan senggolongan sapa kidul beliau kidul senggolongan sapa beliau lor katapan wahyu Allah sepo monggo jaya sayanti jaya nyanyi tenang tenang pena saking sapa pena saking guru wacinaken toyo kagem mulya
Amit pasang Kalimantan itu bingung kok di bawah kawan lon Iya salah. Metuan jaba. Dulur-dulurku urung padha teka. Ana ing padepokan Satriya Mijil Budaya. Coba tak enteni sawetara karo udut-udutan. Woi. Padha teka dulur-dulurku kabeh.
sing prayet lu hati-hati aja nganti kaya bocah cilik. Ayo. Wadah siap-siap no. Iya. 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 Ayo. Iyo. Ya. Baleni maneh. Ayo, walesan aku. Ayo. Yo. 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 Wah. Jangkrik. Jebul kaya ngono katik dayanmu. Iye. Wis jajal maneh. Iki wis sawetara dhewe ora kalah tandhi. Ana ing padepokan di balamu kae Kang. Lho. Awake do gagah-gagah ngene. Sakwetara aku nang desa. Iki wis ngancik slametan ana ing padepokan.
bolo-bolo kanca-kanca sedulurku kabeh iki wancine awak dhewe suka parisuka wis sawetara awak dhewe prihatin satunggaling setunggal wulan awak dhewe padha poso iki saiki diteter kaya ngopo kadigdayane para kanca lan uga tasakuran ana ing wengi iki padha suka parisaka ana ing kene mantep rasa mongko ing atiku dulur-dulurku kabeh iki wengi iki tak kumpulake ana ing kene ento aku bakal duwe gawe kang putuku Yudi kuwi duwe anak loro sakembaran ing dina kang wis tak tentoke bakal tak khitanake bakal tak supetke muga kanthi lantaran supet iki anak putuku bisa dadi anak kang soleh kang migunani tumrap bangsa lan agama ing pangajab ing mengko bisa dadi penggantine awak dhewe kabeh. Tadi kok tahu apa? Para kanca, dulur-dulurku kabeh. Iki tanpa panyengkuyunging para kawula. Para panyengkuyung para dulur-dulurku kabeh. Ana sanak sedulur ana ing garungan sugih Mas iki. Iki. Ora bakal bisa rame, ora bisa dadi gumebyareng kaya ngene. Anamung penyuwunku, muga kang wis kasokake upama kang dadi gawene, kang wis dadi panyengkuyunge saka keluargamu nderekake donga pamuji, donga pangestu, pangastunggara
Muga kanca sedulur lan uga tangga teparo bisa reja mulya, bisa bagas waras, slamet panjang yuswa. Nggih. Ing dina iki prakanca kanthi pangajape maneh yen to wis disupit, wis dikethok impute. Sak liyane dadi resik, ya dadi apik bentuke. Kadagian kula. Ha iya, kaya biyungmu kae. Nggih. Weh, dadi kerasan yen to meneng aku. Sae. Ceritane wayang Jawi ing prajangan Rasa mongkok rasa lengkok atiku iki dina iki. Muga padha sengkuyung, padha ndedonga marang Gusti kanggo aku bisa bergagah kang jinangkah rumantik kang kaesti. Dados dadi bocah kang miturut gawe aku molang nagara bekti marang tuane. Ya putuku judi iki sing tak supetke iki buyutku Anoman canco Pramu sepisan malih yuk nyuwun donga pamuji donga pangestu saka para kadang-kadang kang ana ing mapan ana ing kene bisa reja mulya, bisa dadi bocah kang migunani tumar bangsa lan agama. kobong gedhe jroning pro Kabeh desa ana ing garungan Sukemas reja Reja sanenting Jumana. Apa? Ayo. Iya. Gurukut ayo padha disenggoyong anane putuku bakal duwe gawe.
Hey.